Rahayu. Wilujeng Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Kados pundi kabaripun? Tansah katur donga mugi-mugi kawontenanipun Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah kanugrahan kasarasan, katentreman ugi lancar rezekinipun. Amin. Kagem sedulur sinten kemawon ingkang manggihi channel menika, kula aturi enggal subscribe, like, ugi share supados channel kula saged ngrembaka. Nuwun. Ing kalodhangan sakmenika kula badhe ngaturi cariyos alaming lelembut anggitanipun Sri Wijayati kanthi ira-iraan Buta Bajang Rebutan Getih. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Taun kepungkur nedenge mangsa rendeng. Dalan aspal alus amba jalur desa pinggir pegunungan kuwi reja dening lalu lintas. Kendaraan pating sliwer banter-banter. Suasana desa katon asri. Sawah kang jembar ngilak-ilak tinanduran pari kang nedenge ijo royo-royo. Akeh-akehe pegaweane masyarakat padha tetanen, nanging ora sethithik uga kang bebakulan menyang pasar. Mula wis aran lumrah yen dalan aspal alus kuwi tansah rame dening mobil lan sepeda motor kang slira-sliri. Warga desa kang arep menyang pasar, arep lelungan utawa arep menyang kutha Yogyakarta, akeh kang liwat kono merga dalane pancen alus tur amba. Ora beda karo Agus kang pegaweane dadi kondektor bis antar kota. Saben jam 5 esuk mangkat nyambut gawe, dheweke uga ngliwati dalan aspal alus kuwi. Mengkono uga mulihe jam 10 bengi, dheweke ngambah dalan kuwi meneh. Cekake dalan aspal alus mau dadi ambah-ambahane Agus saben dina. Sore kuwi mendung peteng rata ing langit. Wis keprungu swara bledhek dar-der, angine midhit. Ora suwe udane tiba. Deres banget pindha disokake saka langit. Swara iline banyu udan saka gendeng-gendeng omahe warga keprungu gemrojok ana talang. Udan saya suwe ora saya terang, nanging koso baline malah saya deres. Kawimbuhan angin lesus tumiyup banter. Wit-witan kang dhuwur-dhuwur obahe ngawe-awe keterak angin. Udan saya deres, gluduke ora mendo. Angine uga saya banter gegirisi. Nganti wit-witan padha rungkat. Wit gedang ambruk, wit kambil ambruk,
Wit-wit gedhe ing sapinggire dalan aspal uga akeh kang sol. Nalika prahara lagi ngamuk, wong-wong liwat numpak kendaraan padha banter-banter. Semono uga kendaraan angkutan umum awujud kol pickup bukaan kang ngangkut wedhus lan penumpang 7 cacahe ora kok minggir dhisik ngenteni lesus lerem, nanging malah nambahi gas. Hapese wong ora ana sing ngerti. Nalika pickup wimbuh ngebut, barengi kuwi ana wit gedhe kang ambruk menyang tengah ratan. Ambruke wit asem seprangkul gedene kuwi pas nibani bodi pickup enggo ringsek padha sakala. Merga anane kacilakan mau lalu lintas dadi macet. Penumpang pickup 7 cacahe ngeres-ngeresi kahanane. Awake padha gudras getih. Ana kang pecah sirahe, ana kang mati sanalika, lan ana kang semaput. Getih lambah-lambah mlambang ginawa iline banyu udan. Dening petugas kang mara menyang lokasi udakara 20 menit sawise kacilakan, para kurban enggal digawa menyang rumah sakit. Nanging mbok menawa pancen wis tekan takdire, nadyan wis dibudidaya diplayokake menyang rumah sakit, nanging tetep ora ngukup. Durung nganti tekan rumah sakit, kurban sing isih urip sumusul katimbalan sowan marang ngarsane Gusti Allah kang akarya gesang. Eloke wedhus-wedhus ing pickup mau kabeh isih urip. Nadyan ana sing pincang sikile merga kebrukan uwit, nanging ora nganti mati. Kabar kacilakan kuwi wis tekan kupinge Agus nalika isih ibut nariki karcis penumpang. Dheweke di-WA Darman adine ngandani yen jalure mulih mbok menawa rada macet merga ana proses evakuasi bangkene pickup lan nyisihake wit asem saka satengahe dalan. Bengine sawise ngandhangake bise menyang garasi, jam 10:30 Agus mulih alon-alon numpak motor saka tengah kutha tumuju omahe ing laladan padesan. Udane wis terang, langite sumilak. Tekan dalan aspal alus papane pickup kebrukan wit gedhe sore mau isih rada adoh, githoke Agus wis krasa prindang-prinding. Dumadakan motore Agus mogok, ora ngerti mbuh apa jalarane. Motor bola-bali diurupi nanging mesine tetep mbrebet. Wah, jan, motor kok ya nyebai. Ana-ana wae. Mogok wae kok ya neng kene ya. Panggrundele. Agus banjur minggirake motore lan dijagang. Kahanan dalan peteng, hawane krasa tintrim. Sepi mamring, jalaran wis meh tengah wengi. Agus ngulati kahanan tilas kacilakan sing ora adoh saka anggone mandheg.
Lalu lintase wis lancar. Bangkene pickup wis ora ana, sajake wis diderek menyang kantor polisi. Sing ana mung bongkotan uwit kang wis dikethok-kethok nganggo geraji mesin lan dipapanake ing pinggir dalan. Dumadakan mripate Agus weruh wewujudan buta bajang sapirang-pirang. Ditambah buta ijo kang matane abang mlolo. Padha pating glidrah ing dalan aspal rebutan ndilati getih. Katon rakus patrape rebut ducung ngokop sisa-sisane getihe kurban kacilakan mau. Ana sing mancal rewange, ana sing nempiling, ana uga sing jengkangke. Gereng-gereng suarane, pating craik unine, ana sing bengok sora, ana sing nyentak kaya ramine kucing pinuju rebutan panganan. Sesawangan gegirisi mau katon cethok ing pandulune Agus. Nadyan awake ngowel nanging Agus mbudidaya tatak. Sapandurat Agus sumlengeren. Ora ngerti kudu tumindak apa. Pikirane Agus dadi werna-werna. Dheweke banjur nggathuk-nggathukke sesawangan ing ngarepe kuwi karo prahara sindung riwut sore mau. Kanthi ati ditatak-tatakake, Agus mbuwang panyawange saka buta-buta rebutan getih kuwi. Dheweke nyoba ngeslah motore meneh. Sekawit isih tetep ulet, nanging suwe-suwe mesine bisa urip. Lampune diurupake. Dicoba ngedem-ngedem nganggo lampu adoh. Aneh, nalika kesorot lampu motore Agus, buta-buta bajang sing isih rebutan ngokop getih ing dalan aspal alus kuwi ora katon. Nanging yen lampune motor dipateni, wewujudan medeni iku katon meneh. Agus alon-alon nglakokake sepeda motore. Kanthi ngati-ngati banget dheweke nyisi buta-buta bajang kang isih pesta ngombe getih kuwi. Angen-angene Agus nglambrang. Tekan ngarep omahe, dheweke age-age buka lawang. Motor dilebokake ruang tamu. Jantunge isih tratapan. Sawise nyelehake HP lan dompet ing meja, Agus banjur adus jibar-jibur. Sawise resik awak, Agus lagi mapan turu. Esuke Agus banjur cerita bab sesawangan aneh kang diweruhi mau bengi marang adine Darman. Darman ngrungokake critane Agus karo mantuk-mantuk. Bengine nalika ngliwati tilas papane kacilakan, kithoke Darman mengkorok. Aja-aja mengko ge isih ana buta bajang kang rebutan getih. Cudhal, mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.